Para adiyuswa, sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan pangibadah jemuah adiyuswa ing jemuah Kliwon 17 Juni 2020 kita lampahi ing manah kita nggadhahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak ing pacoben Ayub 19 ayat 20. Nanging aku sumurup, panebusku iku gesang, sarta ing wekasani panjenengane bakal jumeneng ana ing lebuning bumi. Para adiyuswa, manungsa mboten kalis saking sengsara lan mboten kepingin nandhang sengsara. Nalika ketempuh ing sangsara saged numusaken nglokro putus asa matematumus pitakenan. Menapa Gusti tasih wonten? Menapa Gusti sampun nilaraken kula? Punapa punika paukuman saking Gusti? Tamtu kemawon pitakenan punika numusaken perkawis sesambetan kita kalian Gusti. Ayub ing kitab suci kasebataken minangka tiyang ingkang matumpa-tumpa katerak dening pacoben, kecalan bondo kadonyan, kecalan larinipun lan kesarasanipun. Suwaunipun saged ngadeg jejeg awit bandanipun sakmangke kebak tatuning raga sarta nampi panutuh saking kancanipun. Lajeng kados pundi pamanggihipun Ayub ing kawontenan mekaten punika? Nalika kecalan bondo donya lan para larinipun, Ayub mungel, Gusti ingkang maringi, Gusti ingkang mendhet, kamulyakna Gusti. Nalika piyambakipun katutuh dening kancanipun, kaanggep minangka tiyang awon, tiyang dosa lan tamtu badhe nampi paukuman langgeng. Ayub malah mungel ing Ayub 19 ayat 20. Nanging aku sumurup, panebusku iku gesang, sarta ing wekasani panjenengane bakal jumeneng ana ing lebuning bumi. Para adiyuswa, kapitadosan satuhu ingkang damel Ayub kiyat ngadepi marupining kawontenan ingkang awrat. Ayub pitados bilih Gusti ingkang dipun sembah, nyata-nyata Gusti ingkang gesang, Gusti ingkang maha kuwaos, ingkang saged nebus gesangipun saking dosa lan cilaka. Panjenenganipun Gusti ingkang migatosaken lan kebak katresnan. Tanpa kapitadosan ingkang mekaten punika, kita badhe pesimis nalika ngadepi pacoben. Kenging menapa? Awit kita rumaos mlampah piyambakan tanpa pitulungan, tanpa welas katresnan. Namung mandeng dhateng Gusti ingkang gesang, ndadosaken kita tetep semangat, kebak pengajeng-ajeng lan tansah caos syukur, tetep saged nresnani lan makarya senadyan nembe mlampah ing pacoben. Gusti Allah ingkang kados pundi ingkang panjenengan pitadosi? Gusti Allah ingkang gesang, menapa Gusti ingkang sedo? Sumangga kita raos-raosaken. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula ing satengahing pacoben, ing satengahing menapa kemawon ingkang numusaken sengsara lan duh kita. Kawula tetep gondhelan kalian paduka, kawula tetep pitados dhateng panguwas paduka, katresnan paduka dhateng kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa, dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe paring kegiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken komisi adiyuswa ing gereja, ing klasis, ing sinode, tabloid adiyuswa,
kalebet wasita adi lan menapa kemawon gegayutan kalian adi yuswa kawula pitados paduka ingkang badhe ngagem, paduka ingkang berkahi, matema sedayanipun menika saged nuntun para adi yuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga